Yo guyon yo guyon iki tegese kripik gedang kripik telo. Nggih. Napa? Nggih. Yo padha-padha le gorengan. Iki sithik edang ben kabeh rata. Ora ngono. Sih pripun? Iki ana pamundutan wis tak wacane. Angele ra karuan. Apa mundutan wale-wale. Iki apa sih? Wong pinter ki nek maca diwalek wae iso. Wis ngasal mentos. Karep. Nek kowe kewalek ngarep mburine. Cuman ra apa-apa aku ki kulino saka mburine iki ngene maca ngene iki. Oleh maca. Maca-maca saka mburine iki biasa aku. Karepmu gagal piye? Kene diwalek. Ku. Kabare Sisri. Kok malah bal-balan. Sisri ki sapa? Sisri ki sing lunga ngono. Saya minggat mau tau. Ngawar. Lah sapa? Menika wonten pandutan nuwun sewu nyuwun donga kalian pamuji berkahipun menika panjenenganipun Rama Eswanto kasuwun jagar saking Balangan menika panggung tumunten ing samangke nyekar kalian denok tatin nganti menika pamundutan ketah tindikan. Lah kok awas golek bablasan. Oh, HP-ne gur cilik kok tulisane kebak. Wah, lah ya iki jenenge tulisan ngerti papan iki yo ngene iki kok. Heeh. Anu ki binane Rama Estoto menika sampun rawuh menika badhe paring donga pamuji lumantar sekaran. Nah, kadhe menika nggih mbok cengak anu mbok cange. Mbok cange. Mbok singa. Menika sampun keparang samekta nuwun sewu mboten tegas ngicalaken ras pakurmatan Rama gladuri minggah pagung sepun serpeki kanca dudak to bro. Monggo Rama mboten sah caket-caket kalian tatin mangke mindak malah monggo. Omong kowe nek cemburu, omong kowe nek cemburu. Enak Rama iki ora kena cedhak wanita. Wah, jo mepet-mepet iki nyanyi. Ya ora apa-apa, ya njajal. Kalian kula ki mawon Rama. Nggih. Kados tugu ana. Nggih. Kalian kula mboten wonten efek sampingipun. Monggo. Nggih. Efek kok efek. Nggih, Mbah Walu ya. Nggih. Mas Dalang. Nggih. Luar biasa Mbak Tatin, Mbak Suhin. Para rawuh. Lan Mas Warsio. Nah, ingkang jumeneng wonten rika nggih. Nggih. Mbak Latifah nderek bingah sampun polokrami mugi tansah langgeng salaminyo. Amin. Amin. Nggih. Niki kene apa nggih? Film mau napa. Nggih. Nggih. Paling sekarang napa panjenengan? Nggih, menika mergi Pak Kuat ingkang paring dawuh nggih. Nggih. Dipun sendikani. Nggih. Mergi yen mboten minggah mboten dicai staosi. Sekul. Nggih, nek mboten munggah nunggak. Nggih, monggo-monggo. Nggih. Nggih. Kapure nyekar kalian Mbak Tatin. Oh, kalih kula ta? Nggih. Rama. Ngetianipun mekaten menika wau. Ah, jenengan kersa mboten kalih kula? Purun. Eh. Napa sih? Rama panjenengan sampun ngaten menika, Rama. Purun nyembang. Nah, rak ngono kuwi aja gejeron lho ya. Padha-padha lemune. Lah padha lemune kok ya. Mboten napa-napa gene kula padha kurune malah kaya linggih jejer. Monggo. Nggih. Jih menika menapa Rama? Pak Kuat ngersakaken nyidam sari. Wah. Oh, nggih. Tak kira arep nembang aja dibanding-bandingke. Ya ora kaya. Bandingi kula kalih Mbah Walu ya. Nggih, mangke monggo. Niki mau ngenten anu pamundutan saking ingkang kagungan damel Pak Sumari, Pak Sumari ngersakaken dadi ati terus mengke diwerdekke kagem ular-ular manten. Oh nggih. Nggih. Engko nek dadi ati Suhin, engko nek dadi buron laron aku ora apa-apa lah. Senengane <Senengane, kak>, ya. Kula rumiyin nalika tasih wonten yojo tahun pinten nggih, tahun kalih ewunan. Eh, kok lagi ana cerita kok malah ya. Lah kok kaya nyuwun preso lho, jane mundut preso aku iki nek yojo tahun dibayar kudu gawe lucu. Lah nggih, monggo.
Mbah Guno. Wonten nggih nggih Mbah Guno nggih. Preso? Mboten. Ning nggih sak umur jenengan wis simbah-simbah kok. Oh nggih. Aku ki cok ora gawe lega ini. Nggih, lha aku pas aku ngerti nek takoni dedet rahno ora dadi goro. Lah ya wis bener jujur muni mboten ngono mah aman. Mangke penjaring kang anu. Mengartikan nopo menika cakepan menika. Oh, beser. Mergi kula mboten dong. Anu beres nganti beser nggih. Sepinten? Sepinten, Mas? Duh, Mang. Duh, duh wong ayu. Ah, niku sedengan, Romo. Ya. Kang pindho hapsari. Napa tegese niki? Tegesipun duh wong sulis cueng warni pindho widodari. Kuwe. Ya geser sithik lah, monggo. Terus pripun iki cakapan sak? Lali. Kaya karya wuyung uci wate. Angel iki artine. Eh, kon ngerteke ya sebisa mungkin. Ayo karya wuyung uci wate iki rak padha karo kaya dene wong kesengsem, nggih ta Romo? Nggih. Terus uci wate iki jeneng wong napa ngono niku? Lero mangke Pak Kuat dicowok 100 nggih. Sinten? Jenengan. Lampet dibayar lunas lho Romo. Sapa wong kang dulu? Sapa wae wong sing namati? Nggih, gampang. Nek kuwi iso. Iso. Wekasane hanandang prangti. Dadekane kasmaran edanan. Ngono wae cekak aos. Ngartek iki sing ikhlas ora disebut ngono kuwi. Kok nek dawa-dawa kok kepidak. Iki wis ana monggo. Ya mbok anteng wae lho, Rama ya anteng kok ya. Aku nek ngomong nek ora karo obah ini. Lah iki kowe ora ngerti to? Apa? Aku mung ngombe obat sirup. Heeh. Ombe ngono bareng tak waca kocok dulu baru diminum. Lah iki aku ki ngocok obat iki ngono-ngono. Ya ora ngono konsep. Wis diminum ya wis kok ngocok lho. Mulane pi aku piuk. Atas talineng nolo bisa nguculi apa sing ngirim peti hati. Kok aku guyu barang lho. Kaya riya pengrangsang. Iki penjelasane karo sumeh. Gek. Temah kagandrung gandrung. Nganti tekan kayung yun tawa kedanan kesengsem nganti kaya dene gandrung-gandrung kapirang. Pari ba-ba. Lagi nganggo pari ba-ba. Pari basan sewu loro. Sepokoke ana pari basan loro sewu rasa ning jroning ning ati. Monggo kala jengaken to. Dadi siji lamun tan bangkit sumanding. Loro sewu dadi siji ning ora terus iso sumanding utawa tangi dadi siji. Dadi nek tangi terus dadi siji. Ning aku biasane tangi sok wong loro iki. Mbah Waluyo as moro kok sapa nek sing keri dhewe artine apa Mbah Waluyo asmara dadi Mbah Waluyo ki sering didani wong ayu-ayu walah GR GR kok le polahmu lulusan UGM yang ini iki. Lulusan UGM kuliah nang kono. Universitas Gajah Mada. Weh, UGM iki ora Universitas Gajah Mada. Lha apa? Urip gumantung marang tuwa. Nunut ngeyop. Oh alah. Menika sampun Rama. Sampun. Lho, Mbak Katin nggo dilajeng. Kalih Rama nggih menika wonten mriki kalih Mbak Jin. Nggih, monggo. Panjenengan napa kula riyen? Jenengan yen karpet ijo penyanyi nggih klasor iki berarti mboten sepakat. Kok apa bedane? Rama tidak boleh caket-caket dengan wanita. Ana namung caketke mawon rak mboten napa-napa to. Sauger mboten senggolan. Mboten. Senggolan ya ora apa-apa. Senggolan ya kena sing penting ora
ya gur tembok klambine ra popo to. Eh, kowe ngerti ora? Apa? Lah ngopo nek mung sing golane? Rak pikantuk to Rama. Gak lo entuk. Kae ngerti ora kae? Apa ta? Iki Rama ki kukuh. Lah iki kuat. Kula menika mangertos. Imane jejeg ana paribasan nek nganti kaya ngono ku white tension jailen second kae. Apa kuwi? Mboten badhe kaya. Apa ta kuwi? Patent tresen. Witen tresen jailen saken kalian ku witen tresno jalaran saka kulino. Walah. Basa ngendi kuwi? Witen tresen. Wenae mecucu-mecucu lambene kaya. Wenae iki ket bayi. Melenyo. Iki dagelan kene iki ya lucu-lucu lho ra sembrono. Ana sene Bagong Merapi. Pak Bagong Merapi ya neng. Aki jeheme guyoke wong. Lah. Ayo. Tenan-tenan. Apa Mas Lira masakan mati? Aku kundang ikan sakit. Apa Mas Lira mati? Wong terus aku kundang menghindari fitnah atau menghindari kita yang disangka nanti maido wiyogo. Lah kok maido? Nek wiyogo kuwi ampe-ampe kok disenggaki. Heh. Karepe do piye? Sampean piye? Dadi nek sing ngrame maido piye? Ngrame maido. Heh. Rama gumujeng lho. Senengane kaya. Lucu e. Menika lucu mulane payu Rama. Tur niku lambene apik. Saged berkibar nggih. Heh. Kalau wong tua kok ngelambek-ngelambek ke kan. Lah nopo? Mbok congor ngono lho. Monggo Rama, nang jero. Nalikani rohe
Durung ngenteni monggo Rama. Rama ya mental mawon ya. Nalikan ira Pamutan sedaya menika namung kegejengan supados regeng swasana supeket anggen kita sami kegantos nggih mila dagelan wae ngoten menika. Oh nggih matur sembah nuwun Rama nggih. Ya wis ora sak dibolan balen. Are ngopo Mbak? Nggih Mas Yusuf. Nggih Rama. Matur nuwun. Nggih Rama. Panjenengan dados inspirasi kangge lare-lare. Nggih matur. Luar biasa menika ing meresani 1000 kalih atusan iki. Sing ten YouTube kon 10000 nggih. Wah nggih. Matur nuwun rawuhipun. Nggih, matur sembah nuwun. Batatin sukses. Musuhin. Nggih. Nuwun, nuwun, nuwun. Nggih, monggo. Dere akan sugeng tindak Rama. Nggih, monggo Rama. Atas atas. Rama, matur sembah nuwun Rama. Belok kiri Rama. Nggih. Nganti kaya. Wis lha aku nek bablas. Oh iya. Atur nuwun matur nuwun sawantenipun Rama jumbuh kalian biayinipun. Nggih. Lemu kaya aku ya. Aja lemu to. Lha apa? Piyayi lemu ku ora mergo kakean dahan. Lah ngapa? Lah, kok kakean daging. Lah iya bener ya, masa ya kok. Aja ngono. Mlengke to. Jam sari kalau wau. Nggih.